dibendrongke wah iya. Terima kasih. Cah Banyuwangi ya iso kiprah cara Sala ya, Gong. Ha iya. Kuwi jane mung kabutane weteng kok, Truk. Semarang rada enteng anu kudu sithikne ya wah trincing kae. Semarang ya apa? Weh. Paling dipaidu Pangan no. tangan karo Cak Bikin. Alah, isone apa? Alah, ora usah ngadeg, urung dikongkon ngadeg aja. Ayo reng, metu reng. Walang kekek, walang ngekandung. Ayo. Iya Cak Bikin Cip. Nggih. Mang Paidu napa Dun? Mboten jan jogete apik, cuman sing keri mau jan kaya luwak anyang-anyangen. Nganggo ngowene barang. Karepe piye? Halo? Halo? Halo. Ngene. Perkara joget ya aku ora gelem kalah karo kowe iki. Aku iki ceprot ning dhuwur panggung.
Ukur kiprah ora mulek kaya entut ngono mau. Lah aku pokoknya mulek kaya entut. Lah kembangane iki mau apa? Walik bumi iki ora walik bumi iki mau. Walik tempe. Lah wong iki sakarepe sak sekarane dhewe-dhewe caramu beda, caraku beda. Mesake sing ngendang. Lho, kok mesake sing ngendang kenapa? Sing ngendang kiprahke Apa? ana pembunuhan. Pembunuhan piye? Bocah mangan mboke. Kok mangan mboke piye? Ya kuwi. Oh, kuwi mie ora mangan mboke. Kuwi le, gentenan le. Bikin gedan. Wong apa-apa ku disesuaikan karo sing ngiringi. Ngono. Ngono, sing ngiringi giyak sing joget ora. Ya lek ngono ora sah joget nembang gentenan. Walang kekek. Nager nembang kalah tuh apa joget kalah ngejak nembang. Lah iya, lah nembang kok jelas kalah. Mas Gareng sebelum menyanyi monggo nan waos niki enten wara-wara. Oh nggih. Sing cetha. Oh. Berita duka nyuwun kawigatosan menika wonten berita duka dipanggil Saudara Bapak Sagi dari Kauman. Dimohon pulang Pak karena mertuanya meninggal. Pak Sagi dari Kauman. Moga kondur rumiyin Pak, mergi menika mertuanya meninggal. Berita saking sinten menika? Saking nggih ingkang Nandang Durkita. Nandang Durkita, nggih. Nggih, sembah nuwun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Nggih. Nah, Ayo saya nembang apa Mas Gareng? Nggih, nembang walang kekek niki wau. Oh, walang kekek. Gentenan. Nene. Wis Mas Gareng. Bar kiwa tengen Bar kiwa tengen, bar tengen kiwa. oke, nggih. Mangga. Nggih. Walang kekek, walange kadung. Walang kekek dawa sungute. Walang kekek dawa sungute. Wong wis tuwek dawa umure. Penak banget. Penak. Niki. Nyambedhe anggere saling mendukung penak. Niki pengisian, Pak. Lah Di wong nembang ki ora usah ngotot-ngotot sing baku ki kepenak nut irama. Bener. Terus iso kompak. Kompak, Pak. Antara sing nembang karo yoga. Yoga. Ayo, Ayo apa? gentenan kenah. Lah iya seperti perjanjian. Bar Perjanjian. kiwa, Tengen, bar tengen. kiwa, Lah mau kok kiwa, terus teng bar kiwa tengen, bar tengen kiwa. Iya. srengenge ngulon parane gunung kelo tanduri tela kaya ngene rekasane wong gak manut karo wong tuwa. Ayo, saiki Bar kiwa, tengen bar tengen. kiwa, Lah mau tengen saiki ki kiwa.
Ya wis wong. Ngene ndek kanca bisu rekasane ngene iki. Ya ora apa-apa. Joben putih arane porselin. Dhuwur sirah arane rambut. Sedulur kula namine Cak Dikin. Mugi-mugi enggal dipundhut. Wong arep ngakali wong pinter ki ora nggo ngakali kancane le. Wong pinter ki nggo muktekke kancane. Lek ngakali kancane, ya bakale keserakat uripmu. Oke. Berarti aku sing nyanyi. Ha iya no, gentenan no, bar kiwa tengen bar tengen kiwa kok. Blangkon. Blangkon. Lah mesti nyolong blangkonku. Kowe mesti nyolong blangkonku. Busum lho, Kin. Ora tenan kok. Lah ndi? Lah iki lak blangkon. Blangkon kok iso ucul kok sirah iki lak bangeten. Oh. Ya, wis. Ayo. Astagfirullahaladzim. Waduh, istighfar. Ya ora apa-apa, sak terima-terimake. Ngene lho rekasane wong rumangan siput dijur ngene. Ya ora apa. Kembang jambu. Ara kembang jambu. Aja banter-banter. Sedopol mekare telu. Asu manak ora tau jamu. Anake kok lemu-lemu. Kurang adoh Kin, kono lho Kin, kono sisan. Wis jenenge sia-sia. Ora guak semono adohe ngono kuwi. Iki bejo sing tak guak blangkone, biasane sak sirahe Kin. Ndi Mas, kene Mas. Digawa nonton lho. Hah? Digawa nonton. Gawa penonton? Reng gandeng digawa penonton aku tak nututi kae. Neng ndi? Tak nututi blangkon digawa penonton. Wis to kowe lunga ora usah mulih-mulih selawase urip ngono. Wong kok seneng alesan wancine nembang ora nembang malah ngurusi blangkon. Ya. Blangkon lambune kaya walang sangit dopeni. Oh, lakin. Kowe aja ngenyek blangkon iki. Blangkon iki walau toh blangkon tidak sembarang blangkon. Sepanjang sejarah aku ra umuk yen klair-klair aku saka Banyuwangi. Ning blangkon iki iso mlaku dhewe le. Wonten kesaktane menika. Tenan iki. Lho, blangkon ku iso mlaku dhewe. Piye, Reng? Cekelen. Ora percaya. Ya cekelen. Wong kok ora percaya. Coba mohon maaf bagi yang sesama satu guru mohon tidak mengganggu. Waduh. Masya Allah, mboyo lali tabrakan papat sing mati Reng. Papat. Endi Kin? Lah iki mlaku dhewe, sekti blangkon iki. Blangkon iki sekti. Lah, oh iki kowe iki. Walah Kin, piye? Rembang Kin, kecelakaan hebat Kin. Rembang Rembang Kin. sing mati piro? Iki urung diucapke Kin, iki
Wong iki Lah ndi? Sing mati ndi? sing mati ora nggo blangkon kin. Wong edan kae digawa no. Iki digawa. Iki kowe iki ora sepiro. Heeh. Blangkon iki. Heeh. Dudu sing sekti dudu kowene. Lah ngopo? Ning blangkone. Kok iso? Mergo blangkon iki iso gawe bungah wong ning ya iso gawe nesune wong. Tegese Loh, iki iso merubah emosinya manusia. iso merubah. Emosine manusia iso gawe seneng, iso gawe nesune wong. Ora percaya ta kowe? Ora percaya. Wontenan. Reng. Ya ampun. Kowe kok kurang ajar, Reng. Lah piye? Kowe kanca iki. Piye? Iso gawe nesune wong to iki? Iki lagi blangkone sing tak idak, urung sirahe. Lah lek iso nggawe senenge wong. Ora ono wong blangkone kaya walak sakit tok mengke seneng. Wong senengane nyanyi jare pengarang. Ya nyanyi rene. Pengarang lagu nyanyi ra jedak. Ana ulane sawa. Endi? Lho, Iki tembang. iki tembang. Ana ulane sawa. Iki aku ya melu nembang. Iya. Alah ya Allah. Ula sawa mitra wit klapa. Ana arek wedok atine lara. Ulan dengang nyakat dadang. Ana Apa? ulane diwel. Ula diwal mitra nyang tapel. Ana arek wedok atine mangkel. Ulan dengang nyakat udel. Saya mengisar. Mbulunyu kene. Ana Apa? ula luwuk. Ayo tembang. Ula luwuk ya opo iki? Ijo ulane. Ula luwuk manggon nyang wit jeruk. Ana arek wedok lah kok tengak-tenguk. Ula dengang ora sida nyokot. Ora sida nyokot. Kowe golek ula ya angel kok kowe ngedolmu lene nuku ki lho, Kin. Lha iya kan kok dituku tembang. Ana ula. Ulane luwuk. Aya. Ula luwuk manggone nguwit jeruk. Kurang sekilan. Mutiar kaya. Ana prawan laki denguk-denguk kurang sekilan. Ula ndengongok banjur nyokot bathuk. Ae. Mula wiwit ya ngejak padu terus wong ulamu ya nyasar tekan ndi-ndi. Wong muda nok, Kin. Hah? Kok terus mecitat munggah ki lho. Ula dengongok nyokot krupuk. Kok saunya kerupuk? Lho, krupuke digandulke ning udel kene iki. Nggih, matur nuwun, Wah. Ampun diken duet Pak Suloyo. Wong kula diken gawe lagu mboten tau tuku kasete kula. Kalau sentimen men. Lah nggo apa wong sing ngarang lagu kancane mosok kon tuku yo dikeki. Oh, karepe ngono ta. Nggih to, Pak. Lah kowe iki urung tau tak kei kasetku. Lah ndi to, Kin? Lho, ning kowe lek tau tak foto. Lho, iya. Lho, kowe nek fungsine aku moto kowe kuwi. Nggo apa? Lho piye to? Genah kok saya akan membikin buku. Alhamdulillah, Kin. Jadi fotomu tak kayak ning ngarep nggon buku sampul ngono kae. Oh, nggih. Ngisore tak tulisi ben terkenal. Tenane lho, Kin. Iya. Apa, Kin? Pedoman tahlil. Kuwi fotomu ning ngarep. Pedoman tahlim dalam rangka 1000 harinya Dikin, ngono ya.
Apa fotone kowe kok Sribarine aku. Ah, aku mendukung kok. Kowe mati iki aku mendukung gitu ngono. Dadi fotone aku ngono lho. Ya aja to. Ya aja. Ndongake kok ora apik. Wah, witekno wong-wonge meger-meger kok difoto templeke tali yasin. Saking sayange karo kanca. Iki sing mirsani wayang bengi iki resiko lho iki. Kok resiko kepiye? Sesuk sirahe iso mumet to, Kin. Lah ngopo? Semprot banyu wong ngono. Saking wah panitia tenan. Niku pancen panitiane pancen ngawekani peduli dhateng pirsawan. Kajengipun boten sumuk. Leres. Pun kula mendukung yen Iki hebat tenan pemikirane jan hebat tenan. Yen penonton diparingi ngoten kula mendukung boten boten gerah, boten panas. Nek yen mriki digawe ngoten kula protes, Pak. Lah yen kanca yoga awakmu barang ora masalah, aku semprot banyu bobor iki. Oh iya. Ora to. Ngerai. Ayo so rusak kabeh. Lah ya. Lek nyemprot nggon aku rupaku mesti ora berubah. Ora berubah. Nek nyemprot kowe raimu mesti berubah. Ya raimu barang kuwi kok. Kok rai-raike wong Pasuryan. Waduh, Pasuryan. Inggih saking kula Bapak Muhammad Johan Mbak Aranwitan Jiwono. Nggih. Nyuwun tembang sarung jagung pelok patut barang. Katur dumateng para pamirsa sedaya ugi katur dumateng tiyang sepuh kekalih ingin nembe mirsani ringgit. Nggih. Nggih. Mboten kata lompen dumateng Bapak Haryanto so Bapak Budiono. Salam sukses selalu. Waduh. Nggih. Lagunipun apa ingkang dipun pundhut, Pak? Sarung jagung. Nah, sarung jagung abote. Entuk dening klobot abote wis kadung tresna. Mas Gareng, kula niku niteni kok sing jeneng Mbak Karnitan niku nek wayangan lakone pakem terus. Nggih, leres. Nggih. Neng ngrasake tembang ya tembang sing bangsa mirasa klasik. Nggih, leres. Nggih. Urung tau ya njaluk tembang tak likotang urung tau. Oh, kula upama enten kasete kula buak kali ngoten iki. Kaset apa? Kaset apa? Kaset sing wis rusak ki lho, Kin. Gong aja gawe mola to, Gong. Senengane kok gugah Gareng. Nyuwun pangapunten semua napa lakon-lakon wayang niku ya napa wonten lakone matine Gareng niku wonten ten wayang. Ora ana. Dalang endi lakoke matine Gareng? Ora ana, Le. Sesuk aku arep nanggap dhewe. Apa Matine Gareng. sadurunge mbok tanggap dalange tak pateni. Oh, berarti kowe arep mateni Pak Anom kowe. Lah sing mbok tanggap sapa? Pak Anom. Ya ora mungkin mateni lakone matine Gareng wong aku dijak Pak Nom. Lha sing nanggap aku kok njaluk sing njaluk lakon aku kok. Lho yen perlu tanggapane tak kon balekke, ku tak tanggap genti. Oh, duit apa kowe? Utang lho. Utang ayo bangga. Kok senengane aja to. Punakawan ki ora iso mati. Selama dunia masih ada, iya. Punakawan itu pamomong. Dimanapun ada manusia pasti ada yang ngomong. Leres. Oh, ngene ya. Ponokan niku lambang wong cilik. Wong cilik Nggih. Jadi tidak mungkin akan mati. tidak akan mungkin mati Tapi dalam cerita. Dalam cerita. Ning ya dipesen. Lek dipesen khusus, wabil khusus menika pesen kudu mati Gareng. Niki piye? Umpama pas khusus Kuwi ora iso mergo kudu inden. kaya pesen mobil Kowe pesen saiki iki tibane iku iso ning aku pesen saiki. Iya. Lakon Gareng gugur. Iya. Kuwi iso ning lakoni dalange kuwi sok pirang tahun kas apa kowe iso nututi? Kowe mati sik lagian. Wes ayo wis sik-sikan mati apa piye ayo. Aja Aja. Kata-kata adalah doa lho ngaten. Oh, kuwi dirungokke aja sok Kata-kata adalah doa. Aja sok ngrembug mati. Mulutmu adalah harimaumu. Wih. Ning aku ya kowe ngomong ngono aku ya cek anyel. Apa? Lah aku nonton wiwit ning kono lah kowe ngomong lek aku mati ngono lah kok wiwit melu guyu. Berarti dhek setuju apa piye karepmu? Kowe setuju apa piye? Lah nek Gareng ngomong ning mati aku kok Setuju banget, Mas. Oh. Matur nuwun. Sik dirembuk napa ta? Babakan mati, lek aku mati. Kok kowe setuju? Lho, lah kan biyen mula lak kula setuju wong jenengan ngadeg teng mriku gembleger mon enten sak perangan sing wis mati. Mergo kencing manis. Iki sing jenenge Susah hidup lagi. iki bojo pengakuan dosa ya iki. Kowe seneng.
Seneng lek wit Aku krungu wiwit kaya ngono ki maksir. atine ternyuh. Mendukung. Gareng ya semprul nang ya. Nggih, Nggih lakunipun. nek iso ya aja anu ngeler wadine keluarga ah. Rasa mbok ler-ler wit wong-wong akeh ki wis do ngerti kok. Malah wis ngerti. Nika ngaten Mas Petro Nggih. menawi panjenengan menika kepareng biar penontonnya agak balance. Nyuwun pangapunten sebelah kirinya kanca sinden menika nggih termasuk Wira panggenanipun mengke mbok saged Wira iki jembar. Cara Banyuwangi Wira iki jembar. Oh, cara mriku Wira to. Ora aku ki Wira cara nggonku ki yoga. Nggih, mangke saged dipun atur. Nggih. Menika Sarung jagung dipun garap kalih rambahan, sak rambahan sulis, sak rambahan kur. Oh nggih, ya. Kula nyuwun tulung dumateng Ibu Setiawati monggo Bu para kesamapta ngaturaken sekar sarung jagung. Monggo buka benang cah, monggo ya. Lho kenapa? Asine kan. Oh, alah berarti kowe ngelak iki. Ngelak iki. Ngelak kowe. Moh. Mau mesti arep mbok grujuk kok. Yo. Tahu kletak. Sambal kemang ya. Monggo. Kowe arep ngaco dikit joget doan. Hati-hati kae angger mutung udo gulung lho. Omong ana aku dudu wong sembarang. Iki dudu sembarangan ki. Panjel maning iblis iki. Heh, maksud ki Gen wong wedi, gen wedi. ben wedi no jawab iblis ngono, salah. Ratian lambo tempe
Piye reng jogete apik ya reng? Wah, nikmat Pak nih. Ha iya. Serat tanggung Sambung jawab. rasa. Sambung rasa karo Mbak Wiwit nggih. Wah. Lho lah, Cak Dikin piye nasibe? Alah pun guang laut. Kamu namanya tidak gentle. Gue jetel apa? Wong rebutan wong joget ki ya tetep tangan daplang penak, sikil obah kepenak. Wong rebutan kok lewat ngisor iki piye? Lah aku Kok mak grundul mau. senengku nggon selo-selaning. Kuwi. Agar sing selo tak terobos to, Kin. Lah kowe ya ning ora liwat ngene iki. Lah witekno wong kepengine iki dan cepet tekan nggone Wiwit tok mbok alang-alangi. Oh. Ya wis, saiki terusno kowe karo Wiwit. Aku ora. Aku ning kene wis. Ya ora terus. Wis ora. Wah, jan kaya Pak Bupati karo wakile karo pembantune. Maksudnya ki ajudan. Iya. Aku gak joget. Apa? Wis lek gak 100 gak. Piye? 100. Mbok omong to, Kin. Aku lek 100 ya aku Ah. joget. Ya, wis. Joget. Apa aku picek ngono piye? Ha iki 10 100 iki piye? 10 kuwi. Kowe iki lagi temempleke wis sudah 90 iki piye to iki? Kowe iki koruptor tenan kok kowe iki. Berarti aku ngigali baleke 100. Ora iso mau 100 dadi 10. 100. Wong karo kancane dhewe tegel nilep. Ora apa-apa. Dhisik iki nek wong aku ora nyolong dianggap nyolong kok kon balekne 100. Wonge mati. Neng ndi? Ya ning Solo. Wong Oh, iki ning Yono kok ora ning Solo. ora iki gocek. Lah iki asem. Kowe njaluk tempo ning aku. Dikin udah kelangan tangan. Wah, pengarang lagu top kelangan 100 kok kaya mencati. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Petruk. Kula nyuwun caping gunung mawibawa. Atas terselenggaranya tasakuran Bupati-Pati Bapak Haji Haryanto SHMM saha Bapak Haji Budiono. Saking panitia tim pengusaha sak Kabupaten Pati, wabil khusus Bapak Haji Tono Mas Gembong nah seratanipun kok GEMBUNG Gembong no. Gembong. Gembong, Jadi Pak. khusus Bapak Haji Tono Mas Gembong. Niki juragane Terop niku lho, Pak. Juragan Oh, nggih. Nggih niku nggih gadah toko emas, gadah fotokopi. Oh, ngeten. Oh, Nggih. nggih. Menika untuk kelompok napa yatim piatu nggih. Untuk kelompok ingkang ditujukan Kok saking panitia tim pengusaha sak Kabupaten Pati, wabil khusus Bapak Haji Tono Mas Gembong Pati. Panitia tim ora Tim. yatim. Oh, panitia tim. Kupinge yo. Lah iya. Le ngethok sak-sake bocah iki. Aku lek Panitia tim. Ora panit yatim. aku ngomong yatim malah kuwi arepe tak elokke lho. Heeh. Kowe iki golongan yatim piatu kowe. Ngersakaken saping gunung. Nggih, Pak. Mawibawa. Nggih. Dipun jenglengaken. Lho, ayo. Nggih. Monggo Mbak Wiwit bawanipun pangkur saping gunung. Iya. Yasan Swati Mbah Gesang saking Solo. Monggo. Nggih. Iya. Iya. Ingkang jengleng cak diki napa gareng nggih, gareng nggih, gareng. Gareng. Sing jengleng gareng. Apa? Weten kula lara kene. Wis tenan ki Wiwit Nggih kaya mangke aku. gentosan. Ya. Nggih, Pak. Ah, kene Wiwit kene mapan. Pengestunipun tasih sehat. Iki Monggo dipun tinting, monggo. Saben bengi nyawa kona
ayo, Deng. Sik kula nembe ngematke, Pak. Tak culek kowe engko. Ngopo ngono kuwi? Ayo sing joget aku kok sing jueh kowe ngapa ta? Lha ya tapi ya ora ngono Cak kuwi. Diken, Hah? diam. Jangan bersuara, diem. Hop, Napa? semeneng wae, ora usah nyanyi. Yo neh. yo nembang Iku no. lho ben dadi kaya patung setan. Kowe iki ora ngono kuwi wit. Lha Ya pripun ya to? najan aku ora diperintah Mas Anom joget, sing joget gareng. Tapi ini adegannya itu ya biasa-biasa saja. Ojo ngono kuwi, kuwi jenenge matek-matekke wong lanang ning isor. Lho, Niki. ora ning ngono lah jenengan ten niki mboten didapuk. Heeh. Ya wis tugasnya ming nonton. Ora entuk komentar. Dikin, Lah ya ngono to Mas Gareng. dikin. Piye, Reng? Diem. Diem kok diem. Lha ki lho. Kowe iki mbok nonton nyun pangapunten Mas Petro Inggih. bahwa manusia itu akan mengalami degradasi kehidupan. Ngoten. Ojo Bener. sombong yen kowe saiki cik mempunyai sifat cantik Leres. karena masih muda. Nanti itu akan mengalami degradasi saka enom dadine wong tuwek. Ngetimbahe sing ning mburi iki. Kowe ngerti tak? Oh, sing Ah, baju biru. kuwi. Mbah Nggih, sinten naminipun, perasaan Mbah? biru. Mbah sinten? Mbah Nah, Mbah Nah. Mbah Tinah. Mbah Tina. Iki bener. Kowe- Omonge Dikin bener. Mbah. Kowe esuk ya kaya Mbah Tinah yen wis sepuh. Lah iya, Yen kowe ayo. wis kaya Mbah Tinah, Dikin lak kari balung tok to. Diklumpukke. Mas Gareng, kok dikin kareng balung tok? Lah kuwi ora nganti kok ngono Dikin wis lunas kok. Oh, wis Mak- wafat maksudnya. Maksudnya lunas? Kowe lak iso lunas utang-utange ngono lho. Dadi lancar anggone ngadep. Ngadep Gusti Allah. Ora ngadep mara tuwa. Tak pikir ngadep Gusti Allah. Monggo. Yen memaca mung karo janur kuning. Ngapa kok Aduh, ubur-uburan? pelayan. Ngapa kok ubur-uburan? Ada apa? Nih kalau Mas Gareng nggo bawa anu power radio nih lho, sing tinggi puteran radio kuwi lho, Mas. Piye? Volume radio. Iki usus. Oh, ceritane penilmu ketok. Nek seksi Waduh. banget lho, Mas. Secara pertunjukan ki apik banget iki. Seksi konsumsi kuwi kok. Baleni, Mas. Ora, wis ora. Iya. Iki kenapa kok iki ditutup rapet di komite Karena di apa? dia wingi ora. Oh. Belum cah ngono. Heeh. Kenene dicokot laler wingi. Oh. Lalere gedhi tak kuwenek tak antem ngono lalere mati. Langsung. Bar mbok teplok ning kene ta iki. Heeh. Terus mentrok pipimu, teplok kok. Mas Gareng, loro to, Mas. Lara, wis dicak lara wis. Loro to, Mas. Wis tekan didi bocah iki. Kowe kurang ajar, kowe tekan ndi? Lho ora kok. Ayo wekku. Kembang wae weton Kaya wong ngeluk boyok ya. Ketek. Ih.
gong, ayo gurung gong. Wes. Mas Dikin. Sesuai Ya karo- nek kaya ngene iki carane ya ora sopan Mas Gareng kuwi ternyata. Maksudnya? Lah mosok dinyuk-nyukke ngene iki nang aku. Dinyonyok Lah ya kudune pas kendangan nyuk-nyuk kuwi mau lek Or- dicuci rono apa piye? Apa rono? Orang itu jangan mudah percaya atas pernyataan yang belum tentu betul. Jenengan kita lapori lho, Lah aku Mas. Madep Rono kan gak ngerti. Ayo ulangi. Eh, Tak pengen ngerti aku. Oh, oh. Kaya ngono rasane. pelecehan iki. Pelecehan ini. kuwi carane nang penyanyi. Ini ditonton secara struktural pendidikan gak sing baik. tak guguhi cangkemmu lho, Kin. Lah, kok iso Jare kon ngulangi tak baleni. Nggak, ini artinya ini kamu mengadakan gerakan yang asusila. Tidak Kowe iki bener. madepe rono ora didepne rene. Lah omong cetha dadak kon baleni kari omong madepe rono wae lho kok ya. Kari aja diblong sik ya, kon madhep rono ya. Mas, Madepe bener kono, ning saikine madhep rono. Mau ki ya wis dijak ning ora gelem melu. Oh, kowe iki teoritis kowe joget kene. Dajal niroke aku iso. Oh, teoritis. Niroke. Pacitan. kok pacitan? Oh sing iki mau. Iki. Allah, ayo. Ra gondro sepiro. Kok kemlotok? Mong samene. Kene ya ora bejaji. Ning jeglengane le, jeglengane iki. Oh, iya. Yo. Mangga Bu. Ora apa-apa le. Iki lho sing iki. Jengleng. Oh nggih. Percaya. Apik tenan. Terus apa? Anu Mas Gareng apa ya, Mas? nganggo garingan ling jengleng. Mas Nggih, Gareng Pak, kok nggih. madhep munggah ngapa? Dikin urung mudun. Wis. Weh, Iki iki. apa? Lho kok ora makder? Tak enteni lho kan pas aku ke gandol ning kono. Iki mau mupo kowe gandol wung lho kok ora makjleng ken. Lah piye? Tus. Sirah sik sing tekan. Monggo parian saking Mbak Pahmi. Ya. Anu nenu. Wetenge wareg Wetenge wareg. ora bisa ngadeg Terus yen ora jejeg ora bisa mancep apa kuwi? paku Oh, paku. Oh, jadi kudu jejeg. Jan kaya ratune begenggek. Monggo Mbak Setiawati, ya. Aja ngenyek aku ki wis suwe ora tau dijak Mas Anom lho. Warung sepi barang ora tau dijak. Alu timbang mendem alu ngaji.
Wingko. Tak kepengin parian. Wah, jan. Kaya ning perambanan ngene. Iya, Mbak Setiawati. Anu. Ning Tegalan. Ning endi? Tegalan. Ning Tegalan. Gawa kebo. Terus Kuwi dagelan. Tek ngempit mbako. mula ya keroken sik nggon kalekmu kuwi, Reng. Piye kok kaya mutung? Sesuk Setiawati kon pamit meneh wae. Emah, Kok mah? sapa sing ngongkon? Lah iki ora ono sing uthek-uthek rambut lho. Terserah. Iki rambut ya Set. Terserah, enggak masalah. Benjing kula mboten tumut Mas Ora usah Gering. melu, santai. Ora ana tanggapan kok. Oh. Apa? Loh, arep ngantem aku? Oh, Arep ora. ngantem aku? Ken. Arep ngantem aku? Ken iki dhuwur lho, Ken. Lha iki arep ngantem aku Ken, kowe. Kok Ken. ngene arep ngantem aku? Alah gojek Ken mosok dikenekke kowe nesu. Monggo Mbak Darsini. Nanu. Ana laron mencok nang tembok Terus bareng kejeron bengok-bengok Yo apa kuwi, Dar? kili-kili kuping. Oh, nganggo linggis ya kejelan. Biasane ora kejeron tok kuwi tembus kok. Kiwa yang tengen. Ya genti. Mbak Rusiati. Ayo, Ros. Wes gumelar Gumelar. katon waroto Terus bupatine anyar rakyate mulya. alhamdulillah. Ya. Yang sing paling miroso ya. Ya, iki genggek yo. Yo, parian genggek. Genggek pincang. Ya apa payu? Sandale sapa iki? Sandale Mbak Ros iki. Tak pikir pengkor. Ayo Parian, wis nganggo selendang ayo Parian. Parian ayo. Parian. Bulane Tetep kok. kudu parian. Bulane apa? Iki buleno mau ora lani. Wis tetep parian, lungguh. Ayo Parian, wis Namanya nganggo tidak selendang disiplin. duduk ayo. Pertunjukan itu ada unsur pimpinan, ada unsur bawahan. Kalau dia diatur oleh pimpinan jangan sok ngatur loh. Ayo. Suara wedok lho iki nek lanang moh lho aku. Suara wedok nek nganti nyuwara lanang Jotos. ora Napa? di anu dilongi 200. Oh iya. Sing ngangge kudung Sing- ya sing bener. Sing di Nang ngene lho. nekak. Oh, nekak. Bocah iki Ayo. nyuwang. Lampam. Apa? Ora cocok. Ora cocok. Orang bengi ora turu warunge kebak wong. Baleni to. Oh, tak omongno sesuke. Baleni yu. Yo. Lapem. Oh ya, terus. Alap. Wis minggat ora ini ora bejaji. Ora konsekuen karo oleh nyandang. Ayo Wit, ayo Wit. Ah, padha. Wit, kene minggir, parian, Wit ben parian. Ayo parian, Bu. Neng Trenggalek Neng Trenggalek. tuku wedhus. Terus sip. Cak Diken elek. Heeh. Mas Diken bagus. Diken elek Mas Diken bagus. Ngomong kaya wedhus ora. Ora kena ambak kaya ngene iki ya bojomu sing nang Trenggalek. Elek. Tuku wedhus. Kira. Oh, aku mau duduhke wedhuse kuwi ra. Neno. Yuk. Panas udan panas aling capek gunung Misoa
Caping gunung ala yo mas mane. Kin. Nggih. Siangkan sapa? Bikin lancang. Apa-apa karo komendane? Kuwi ngujuke Mas Anom iki. Apa arep mbok ombe? Kowe kurang ajar kowe. Oh ki dudu wae pasri to? Dudu. Wis tak ombe. Malah ngombe gone Mas Anom kuwi kurang ajar kowe. Kok nek celuthak delalah malah kleru kowe ngombe. Iki teh guangan. Ana ya ora apa-apa ora wurung kowe ya tak guam kowe kok. Apa ya ngendon ning kene terus. Misowa. Yo terus batik langgame. Yo. Angge pas nggih langgam kula suwun kendanganipun gagrak tulungagungan Gangga Mina. Timun sikarane bangun negarane. Yo, Gangga Mina. Walang kekek walange kadung Mak Cangik. Cangik sapa? Mas Petro. Motor selamur. Wah, nyambut gawe arep merem mulya. Petro kok mak nyangik. Mas Petro, Pripun? krungu slendro ngene iki lek wong jeneng iki tasakuran. Tasakuran. Iki lek ora selawatan ya ora mathuk. Kowe iki komendane apa pemerintah? Lho. Komendane iki Pak Anom kae. Oh, ngono. Ora kowe. Oh, dadi kenteni kono. Lah yen kono urung merintah iki kowe ora kena merintah padha anak buah merintah iki
Jere aduh piung. Apa? Cokot kethek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Kula penggemar setia saking Dresi Rembang. Oh nggih Gresik Rembang. Nyuwun lagu Bajing Luncat. Wah, duh. Kembang Rawe gayap taruk. Tayub kok taruk. Gayap Cina iki ning taruk ngono. Matur nuwun wassalam. Yatim seneni. Saking kula Masjid so Pak Waji SPD. Wah, paling penggemar setia tenan. Ha nggih. Saking Pak Ngadimin so Ibu ing Rembang ngrasakaken Kembang Rawe. Oh nggih. Didahulukan Bajing Luncat. Oh nggih. Bajing Luncat. Sampun ngantos wale-wale nggih Mbak Wiwit gandeng benan menika pancen piniji dening panitia dados bintang tamu. Bintang tamu. Nggih leres Pak bintang tamu. Monggo pengaturaken Bajing Luncatipun ning dibawani no. Iya no dibawani. Monggo Bintang tamu Wiwit yen bintang 7 ki bejo. Sing ngongkon lungguh sapa? Aku Sing ngongkon ora sing ngongkon aku. Kowe iki nerjemahke iki Bahasa Bajing Loncat Sunda. bahasa Sunda sing wong ora patek teteh mergo Ora kowe patek dhisik ngerti, Mas kowe dhisik Kene. tahu aku ngerti kowe petang tahun dihukum ning sel Sunda kono. ya tak terima. Piye? Ora apa-apa. Ngomong kok bisa bisik ngomong apa? lah ya gare ngomong kaya ning jero WC. Dirungokke dhewe. Ayo Mbak, bawanipun. Artine Semilir. Angin panggehi. Semilir angin saka panggelingan kuwi entut. Loh, kok iso? Lah nggih to Pak, semilir niku lak tegese nerobos metu. Nggih. Panggilingan niku weteng Dadi angin ing jero weteng niku entut. lanjut. Nebak kuring. Nyegah goreng. Oh, nyego goreng. nyego goreng. Nyegah goreng mergo wetenge kosong entut terus ki mau lho. Ya, terus. Nuger bimbang. Nugeli Brambang. Kage lalapan, Pak. Lalapan. Oh, enak. Mergo sego goreng lek ora nganggo brambang Wah, cemplang. Nggih. Terus. Ngahulang ngambang brang tinang. Nguleng-nguleng awake dibanting-bantingna. Aduh. Loro. kok loro? Lah aduh ki loro to ki. Oh iya. Aduh. Nemen. Tek daek kecici. Apa kiring? Jarik-jarik dicincing, Pak. Loh, sebabe Wetenge loro. Daek kecici. Lho pindho. Saya dhuwur. nyincing. Sing cincing niku. Nggih, Sebabe? cincing terus cincing meneh. Saya dhuwur to. Sebabe Wetenge loro. Ngacacang. Kowe. Ayo. apa ki? Ngececeng. Apane sing ngececeng? Wetenge kaku kram ngececeng. Sebabe Wetenge loro. Neang noangga. Yo nganggo nuk bareng ayo. Nek golek tangkringan nggo mlenuk niku wau. Terus ke. Saben wektos Bareng ngerti. Eli. Ditempiling. lho kok ditempiling?
Lah wetenge selak loro sing ning jero ora metu-metu bareng ngerti sing metu anake dhewe tempiling. Sebabe Wetenge loro. Ayo. Kowe iki mangane apa sedina ngececeng. Wah, jan bojomu ki akeh. Ngececeng terus. iya ning rai. Sebabe Ngececeng. Wetenge loro. Ayo. Saben wektos tiba Matur nuwun. Monggo langsung bajing loncat dipun tindakaken pertama benan Mbak Wiwit ingkang miwiti nembang mandek terus ke kalih Mbak Fahmi, Mbak Wiwit khusus sing joget kalih sing kakung. Oh iya. Nggih. Bajing loncat jaipong. Ya, dadekke. Ya. Sak dikin ya melu joget lho. Gentenan karo Mas Gareng. siap dan Monggo. bajing loncat ke astana. Aduh bapak abdi lepat rosan tadi adalah Yuk. bajing loncat ke astana. Aduh abdi lepat rosan tadi aku tersangka salinate nobas ikhlas tapi kalau kesel atos api tak imut kena pasir kait hati nadu pakai api bajing loncat kan
Lho nyanti Reng. Pados wayang liyane, Pak. Ora ngono ora mutungan, ora Mutungan. Neng apa? Mutungane neng apa? Kancane dikendangi ya watine kula keter tok. Pertama, iki lek cara ning Jawa Baratan, laku tilu apa dicandu iki tangannya lah iki lho. Tangannya lah. Lah noni gelang teratuna dilang tak gentu tak ndelok. Bajing loncat. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh bapak abdi lebat marasan tedean jalma. Lah wong gur kaya ngono mbok ajari to, Kit. Piye? Ngono ae. Bajing loncat ke astana. Omong Pak Anom. Piye? Sesuk yen mayang Bayu rasa dijak. Neng apa kok? Ya jelas lek sire dicake kowe wong Bayu ki stereo ning ndi-ndi. Mulih sik, Kin. Lah ngopo? Lah ngopo? Ya, kaya tanggapan cara kuno ning desa. Piye? Wayang grung rampung mulih sik nggo berkat. Oh iya nek kene ndak boleh. Nggih ya derek Ya rampung iki iso. khusus gareng sing joget liyane ra entuk melu. Wek menawa Siap. tandangane. Kembang rawit garap tayub. Wis, Ya. raku ora rampung iki. Iki sing Mesti. rasake Mas Cep karo Mas Raji SPD karo Mas Ngedimbing so ibu. Ah, monggo kembang rawit. Kembang rawit ki raku ora rampung. Ayo Mbak Pahmi diaturke tembange. Ya. Gatel kabeh. Kembang iki rawit. rawit. Monggo. Caritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh cecer rasa bendinane saya suwe saben cecer ngegen tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lunggah cecer rasa bendinane saya suwe saben cecer ngegem tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kecubung agawe atiku bingung kembang mawar tresnaku kadung buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono nora becik tumraping para wanita kembang gawe iku paripesan Langsung jula-juli, Leng. Nimbang rame luwe becik balen wae. Oh. Santen toya kelapa cekap semanten. Hei, atur biacok kau. lambemu urung kok ditutupi piye? Kok ngarep urung kok. Aku sih kepengin ndang tak tutup ya, Kin. Selak masuk angin dan bukaan terus iki. Ayo. Nggih. Mlaku-mlaku no Surakarta
Nuk Surakarta tuku duku dengan Bupati Bapak Haryanto, Kabupaten Pati semakin maju. Utamakan persatuan dan kesatuan. Nano langsung neno ya. Oh, Larian nih terakhir. Aku lagi. Larian. Ketipung jatireng wong sak kampung mateng bareng. Monggo kali sair tretek, kali sair terus suwuk. Eman-eman nandura sing enak dipangan. Wilujeng enjing sederek sedaya pinarao engkang sekejo hamirsani pergelaran kita wicucal sedalu natas Terang kireng. Yo. keng Sura Karata Monggo Mbak Rosyati. Wah, iki jan goe mangkat sik rek. Di dalane. Dar sini ayo bareng Mbak Dar terus suwuk rek ya. semanten piatur kula lepat lan boten nyuwun sepura ditinggal awe-awe lodrok RRI keng Surabaya ayo sampun kayak partangi terus ngidung waton jebles lambene lah iya sempet ndang ditepok ning gonge engke jan ajeng diwisine ning layang susulan nek ora diatur kok ya mesake wong dijaga dumateng Pak Petruk saking seksi keamanan ngersakaken lagu gagrak Bali matur nuwun nah sapu tangan Cok yo sapu tangan larase pelok monggo pun aturaken mangke sinembang kur ben ketok gayeng nah
Monggo buka saking balungan goleke tabuh sira do atos dipengit kemelinting kaya Bali. Nggih. Nang. Ya. Inggih sembah nuwun sampun